Kekerane wong urip sayo mau yo no perlu sing tak takokke sithik. Ya takon apa? Nggon sair cakepane iki mau nek padatara gegarane wong akrami. Iki mau gegarane wong ngurip. Oh ngono. Ya. Gegarane wong ngurip urip eneng alam donya agama lan budayane. Mula uripmu ning alam donya iki kowe kudu nganggo adek-adek ya kowe adeking agama lawan budaya. Mula tembunge hablum minallah karo hablum minannas ngono yo. Mlakune agama karo budaya kuwi bareng. Aja mbok srempetke, engko ndak marahi klera-kleru, engko ndak marahi kleru panemu njalari ora rukun mergo wilayahe dhewe-dhewe. Kapan aku ngibadah, kapan aku berbudaya. Ngono lho, Nduk. Oh, ngono ya yo. Ya ben dipacut kesik ya yo. Heeh, ben diterus kesik. Sing nembang iki mau, sing nembang gawanku kong omah. Oh, gawan saka kong omah. Ya, mantan pacar. Ya, asli saka Banyumas, mula guneme rada ngapak-ngapak. Nek ya ora apa-apa. Iya. Monggo pelajengaken mbiyen. Jenglengno, jeng seru mas.
matur nuwun iki mau nganggo asmarandana. Waduh jenglengke bareng. Lah iya. Wah, jan kompak ya ya. Kompak lho. Mula awake dhewe iki dalang aliran keras. Apa-apa kudu seru. Iya. Iki mau tak bacotke ya, Nduk. Perkara tok ku nembang mau. Agama lan budaya mlakune bareng. Iya. Mula aja disrempetke. Tegese mula mau aku wis matur abrumin Allah ki adek-adeke menungso manembah marang Allah Subhanahu wa taala lumantar piwulange agama suci kang rinasuk. Ngono. Iya. Abrumin anas kuwi selawunge menungso karo menungso silaturahmi persatuan dan kesatuan rukun. Oh ngono. Iya. Apa ning tuladane? Ana lah kepungkur wingi kuwi. Iya. Lah kuwi lah agama karo budaya mlakune bareng. Nggo napa? Salat Id bar salat Id terus alal bihalal. Nah. Salat Id kuwi hablu minallah. Panembahe menungso marang Allah Subhanahu wa taala. Sak jroning sesasi ya kuwi nindakake ibadah. Ana jeneng wulan Ramadan. Ya dipungkasi nganggo Idul Fitri. Kembali ke fitrah. Bali nyang suci kaya ibarate wujuding bayi kang lagi linaerake. Ngono ya. Iya. Terus bar kuwi dienengake ngabekten. Ya kuwi sowan marang para sepuh ngaturke kabeh kaluputan nyuwun pangapura kuwi budaya. Oh, budaya. Iya kuwi budayane neng kono kuwi. Sing duwe kaya ngono kuwi mung wong Indonesia tok, utamane wong Jawa. Wong Indonesia wis duwe ngono kabeh. Terus ditiru karo Malaysia, ditiru karo Brunei Darussalam ya ene ngono kuwi. Oh iya. Nek asline ya negara Arab kono ora ana bar salat Id ya wis. Iya. Wah, nek ngono ya marai apik. Becik nduk apik. Mula kang saka kuwi kaya bengi iki nduk. Kaya bengi iki aku mung ngestokake dawuh saka ingkang winantu ing pakurmatan. Raka Mas Haji Bambang Susanto. Oh Mas Bambang. Iya. Mas Bambang Susanto ndek ben rawuh nyang Karang Pandan. Mboten pangling kalih kula nggih Pak mantep mboten Mas. Biyen panjenengan niku ra rikala Ciganjur kagungan kersa Gus Dur ruwatan niku menara dados panitianipun to Mas. Nggih, kula panitiane. Iya. Nggih, mboten pangling. Lah iya. Dadi swargi Gus Dur ya kersa wayangan. Wayangan aku ping 4, Nduk. Ngono. Ning Ciganjur ping pindho. Neng ora kleru kae eneng nggon BKKBN karo neng kan apa departemen sosial. Gus Dur rawuh terus. Ngono. Wah, tenan, Nduk. Aku entuk kawruh saka panjenengane Gus Dur ya akeh tenan. Ngono. Ngantek tanggo tekan sprene. Manunggaling kawula Gusti. Kuwi sipating pemimpin ya kuwi awor dadi siji karo sing dipimpin. Kuwi ya dawuhe Gus Dur, Nduk, biyen. Oh, ngono. Iya. Oh, iya. Dadi manunggaling kawula Gusti iki sing mimpin karo sing dipimpin dadi siji. Iya. Pejabate karo rakyate dadi siji ngangkat bareng-bareng pakaryaning negara. Iya. Dadi bengi iki ya werna pirang-pirang, Nduk, pirang-pirang bab sing ditindakake karo Raka Mas Bambang Susanto sak kula warga. Bengi iki ngenengake pahargyan. Kajaba halal bihalal, Nduk. Kaya sing tak atur ngarep mau, uga sadranan. Setahun sepisan dienengake ya kuwi nek aku ngarani ya padha wae sedekah bumi, sedekah bumi. Oh ngono. Sik yo. Iki perlu tak takokke sik. Ning kene iki sok-sok iki dadi yele-yelan. Sedekah bumi. Ya. Sok-sok rak dikeki srana ana sajene barang ngono kae. Ya ana, Nduk. Ngajar aku yo ora nyuwun sajen ning ana srana kaya ngono kuwi enek. Lah ya kuwi sing diarani. Kuwi mau lho, padha karo diarani wong bersih desa,
wong sedekah bumi mau lho. Sik, bumi kok disedakoi sebab apa? Kowe iki rung krasa ta? Kowe iki ngidak-idak bumi ora? Ya ngidak-idak bumi. Lah iya. Kowe mangan apa? Ya mangan sego. Maune? Maune pari. Nandur pari iki tancepe bumi apa tancepe ngendas? Ya tancepe bumi. Lah iya, kowe tau nguyui bumi ora? Ya tau. Tau ngisingi bumi ora? Ya tau. Kowe nek mati nyandi? Dikubur. Nyemplung bumi ora? Ayo nyemplung bumi. Nah, saiki pitakone, kowe wis apa urung ngaturke penuwun karo Allah Subhanahu wa taala sing paring bumi iki mau? Ayo. Wis apa urung ngaturke penuwun? Oh, aja ketap-ketip. Durung tahu to kowe. Kuwi dongane gampang, Nduk. Nganggo donga basa Jawa wentuk. Aja bodhoke karo Gusti Allah. Gusti Allah ini ora basa Inggris, ora basa Arab, ora basa ngene ora. Alah ora. Kowe to beberapa bahasa beliau tahu. Ya Allah, ya Robi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, ya Allah, paduka peparing wujudipun bumi saged murakapi sedaya para umat. Lha apa salah ta iki? Eh, nek pancen salah-salahno nang endi? Yo guneman karo aku. Ngaturke panuwun nikmate bumi peparinge Gusti Allah kok salah iki piye? Lah terus lah kuwi mau ana sajen mau. Sajen kuwi apa? Sajen kuwi penyajian mbuktekke nek kuwi paringane Gusti Allah mulai ning telo pohong pari jagung kuwi biyen tandur ning bumi, ngono? Dibuktekke menika lho Gusti Allah paring paduka saged murakapi sedaya para umat. Engko nek wetengmu luwe mangano gedhang ora wareg. Mangano pohong mangono uwi tak pitutur wareg wetengmu kuwi lho murakapi karo umat ini kono kuwi. Oh, dadi kuwi ora kleru. Ora, Nduk. Ora. Apa meneh? Ya saiki apa ndungake para leluhur. Heeh. Apa meneh bengi iki mapan ana mbayat, mbayat kuwi ana petilasan. Heeh, petilasan yang pepunden. Sing wajib diluhurake. Aja kleru-kleru. Ora nyembah karo sing wis sumarene kono nyembahmu ya karo Gusti Allah ning ndongake. Muga-muga sing sumare ana mbayat iki bisa gawe katentremaning kabeh para umat. Kejaba diparingi ridho saka Allah Subhanahu wa taala. Ya mergo sing sumarene kono kuwi piyayi pepethingan, ngono. Mula wajib dileluri. Dadi temanjane ngono kuwi ya yang iya Nduk. Iya. Nek mung wong waton Suloyo wae akeh Nduk. Tenan. Aku dhewe yo bar muring-muring nang Jakarta kono. Iya. Pasangi sepanduk wayang dilarang digelar nang DKI. Batin edan wong ki aku. Sing nulis ki urung lahir wayang ki wis enek. Piye to? Wayang itu pengakuan dunia lho, Nduk. Wayang adalah karya agung budaya dunia saka UNESCO. Sing budaya ya dapure mantep Sudarsono iki. Aku didu karo wayang 130 negara. Alhamdulillah, wayang kulit Indonesia menang alhamdulillah, Nduk. Tenan. Mula aja disepelekke iki tinggalane para leluhur, ngono. Oh iya ya ya. Iya, mulai aku ya rada tersinggung demben. Wayang tidak boleh putar di DKI. Aku ya malah guyu ini ya lucu mentah aku. Nek moh karo wayang ya minggat tau kok Indonesia aku ya ngono tau. Aku tak wong Indonesia ya. Kuwi budaya kok. Budaya niku ampun diwor karo agama ndak marahi kisruh. Lah ngene iki lho Nduk, sing marahi kisruh iki rak kuwi to. Wong wilayahe dhewe-dhewe lho. Iya ya ya. Iya, matur nuwun. Mas Bambang Susanto sak kulawarga wis paring pakurmatan karo awake dhewe ya. Iya, Nduk. Tur iki para tamu agung ya kepareng rawuh. Iya. Ya ing antarane iki aku ya ngaturke penuwun karo Ibu Imas. Sapa Nduk kuwi? Ya kuwi garwane Mas Bambang Susanto panjenengane ning Lenggah Komisaris Wika. Oh, Wika. Wijaya Karya. Oh iya. Terus Kirawi Mas Nik. Kuwi ya kenal.
Dempen yo paring dawuh karo aku yo wayangan ning Jakarta. Iya. Yeah. Mas Nik Man. Iya. Ki yo komisaris Wijaya Karya. Iya, nunggah sak panggonan karo panjenengane Ibu Imas mau. Ki terus panjenengane Bapak Widodo, Nduk, Direktur Bisnis Bank DKI. Wah, iya. Matur suwun kepareng rawuh. Iya, Nduk. Apa meneh nek kersa wayangan. Wah, hebat. Ya insya Allah ya ya. Terus Bapak Samadi saka Kejaksaan Agung. Matur nuwun Bapak Samadi kepareng rawuh bincang tanggal 18 kula pun timbali kalian nanipun Pak Prastio Jaksa Agung ya menika katimbalan wonten Jakarta. Ngono ya ya. Haan, Nduk. Wis apa kuwi? Wis cetha wis genah. Lakone barang dipunduti nek ora salin kersake Rama Tambak lakon persatuan dan kesatuan. Oh ngono ya. Nang Kejaksaan Agung. Heeh, Nduk. Kuwi tanggal 14 Sumben. Sing lucu meneh sok tanggal 29 Nduk. Tanggal 29. Iya tanggal 29. Sing nimbali sapa? Sing nimbali Pak Habibie. Ya kaget ta mesti Pak Habibie kok wayangan mesti. Ya ta? Tahu krungu apa? Pak Habibie kok nimbali dalang ngono lho tahu krungu ta. Agak iki Nduk. Kagungan kersa apa? Ya pokoknya aku didhawuhi kon ngruwat, ya tak ngruwat aku. Ruwatan Nduk ning Bandung, ning daleme ana Bandung. Ngono. Wis genah wis. Wis entuk DP ora genah piye ta? Lah ya alhamdulillah ya Yung. Para mantan petinggi negara kersa wayangan. Iya Nduk. Wah, aku yang matur nuwun Kejaksaan Agung wayangan. Aku ki dadi dalange Jaksa Agung. Wiwit Jaksa Agung iki Pak Sukarton Marmo Sujono. Ya aku ditimbali, Nduk. Jaksa Agung iki wayangan aku bola Bali. Ngono iya. Ya matur nuwun ya Yung iki mbok menawa kepareng ya kuwi bakar gelar budaya meneh. Heeh, Nduk, matur nuwun. Muga-muga engko para pejabat-pejabat petinggi negara kersa ya kuwi gelar budaya menawa utamane wayang kulit. Mung karek budaya tok iki Nduk sing kena nggo ngedem-dem swasana. Wis, anggere lali karo budaya saya bubrah negarane. Ngono yo iya. Arep muni apa saiki? Iya ya yo. Direwangi biyen ya aku ki dadi penatar P4 lho Nduk. Bar ditatar aku tuh natar karo para piyayi-piyayi sing bakal ya natar karo para warga masyarakat perkara P4. Ya kuwi Pancasila sing sak cilik-cilike diwerdeni. Ngono yo. Iya. Lah kok saiki entuk-entuk ane ming kaya ngene jan judek aku ngrasake. Lah piye ya Yung? Mbuh wis. Nduk, kuwi bagiane para pinter. Iya. Ingkang winanting pakurmatan iki dagelane rawuh. Rawuh. Nggih. Wah, Sugeng Dalu Pak Marwan iki kepareng rawuh, Nduk. Oh iya. Pak Marwan rawuh. Iya, nggih, kepareng rawuh hadir, nggih, matur sembah nuwun. Nah, iki pelawake rawuh, Nduk. Saka ngendi? Saka Setra Gondo Mayit. Setra Gondo Mayit balane Betari Permuni. Heeh. Lha kuwi ra Ditya Kala Marica. Dik Marica. Tenan, Nduk, aku duwe buta cakil iki biyen tak pikir iki gogon. Sing tak pikir iki gogon tak gawe. Tak gawe buta cakil, dapur ya persis gogon kuwi. Ora kandel, ndi lek? Buta cakil sing kaya gogon kan ndi lek? Iku nglek. Ayo golek ana. Kok tak dudune karo gogon ku ora persis kaya fotokopine. Ngono to. Ha. Kene gon, munggah kene gon. Jane ngono to. Tak goleke kancamu ki lho. Aku kan gede rohku, aku ngetek gandrung karo jambulmu lho, kan tenan. Ciri khas. Ciri khas sih. Gogon ya jambul, ora kan? Upo mau jambulmu tak tuku no piye. Oh, boten ibu niku. Hah? Jange nun sewu, boten atas ke sekolah meniko angel-angel meniko boten. Amargi meniko termasuk pusoko. Wah? Pusoko meniko
nggih menika kangge gesang kula wiwit kala rumiyin ngantos dumugi sak menika menika mboten saged dipun pundhut amargi menika dipun tawar pengusaha batu bara kalih miliar mboten kula aku wani 3 miliar tak tukune wis tak tukune 3 miliar ning ya kuwi sandase lha niku kula sing mboten entuk niku oh kuwi ta nggih oh iya iya mriki wingi niku pun dingang 2 miliar mboten kula kae njaluk iki sandase padha karo kowe duwe pipa apike tanyang tanyange rong tak tukune 2 juta ya kon nggih mboten apa-apa ha ne sak cangkeme kowe ra entuk to biyen ya ya piye kon manut kowe suasana ngene iki kon ayo suasana niki meriah bocah kulimbo heeh niki tumplek blek lautan manusia heeh buah niki saking mriki ngantos dumugi mriko nganti kaya sepur kaya sepur piye wo wonten penonton niku ngantos dumugi mriko lha niku kok kene tekan kono ketok ndas tok ketok ciri-ciri ngene ya nggih tur mriki menika anu masyarakat bayat menika kompak ya bersatu tegese ora sah dikongkon iki kabeh do madhep rene lha iya no par delok apa lha niku ateges bersatu iya ya urun nguri-uri budaya betul ora nguri-uri aja nguri-uri ngurip-urip ngurip-urip ya nek nguri-uri mung seneng tok nek nek ngurip-urip dasare gelem nanggap lho iki lho kaben taun kene iki wayangan kok iya mriki iki iya nganggo dagelane kok lagi lah kowe iki ndemben iki dikabarke mati kok lho kula pancen nuwun sewu nggih akhir-akhir menika kula nggih radi deg-degan Bu. Ya. Amargi rencang-rencang Sri Mulat menika kantun 6. Sedaya sampun dipun panggil. Tenan to kuwi? Nggih lah, pertamanipun kula menika Pak Triman. Pak Triman nggih sampun dipun panggil. Cek, Pak anu Pak Triman sing cakepe apa yo? Selamat malam ngono kae ya. Ya. Nggih dipanggil terus Pak Paul. Dipun panggil Yuswo Swidak loro. Iya, iya. Pak Asmuni. Iya. Yuswo Swidak telu dipanggil. Pak Timbul. Heeh. Swidak tiga dipanggil. Terus Lesos. Lesos. Terus Mas Basuki. Mami. Umur 54 dipanggil. Mami. Mami 52 dipanggil. Lah kula rak deg-degan. Wong kula 57. Nggih to. Lha kok kula mulih niku kula nggih dipanggil. Semanggil ning ora krungu. Oh. Kok menawa dipanggil kowe turu kon. Lah nggih mulo terus nganti diberitakke teng koran-koran jare kula niku mati. Iya. Kula niku nganti ngumpulke keluarga, kula kumpulke sing jenenge anak bojo kula kumpulke kabeh. Kula kei pesen, kula kei wasiat. Eh, anak-anakku, aku pesen karo kowe kabeh. Tolong aku ku nek durung mati aja dikubur dhisik ya. Lambemu kon. Eh, lho kon. Lho, tetake sing tak tiru kowe iki dadine kok ngene iki. Iki lho. Nggih, ning jambule kudu teng ngarep. Jane, ini teh jambule tak ketok iki. Biyen ana jam, eh? Madhep mriki. Ha, iki lho. Mirip aku. Madhep mriki mulai. Eh, iya. Kok malah mirip jenengan. Oh, iya. Dus. Iki biyen jane jambule gone tak gua. Soale nek nggo jengkel iki nggih poe-poe. Ya. Ya sangat ya Bu Limbo. Ya, ya. Ngene iki lho. Tenan anu Dik Gogon. Kene iki masyarakat budaya, Gon. Wis dadi. Wis to, kene iki mbok dalang sapa wae wis tau ngambah. Nek ora kleru aku wis tau lho ning mbayar. Kene ning lapangan ngono biyen lakone karno tanding, malah digoleke dhuwit mbok tau. Mriki. Heeh, digedheki ngono. Aku ngatek gumut lah ya ning nggonku iki digratis kewe ra ne wong nonton kene iki digedheki tur digoleke dhuwit kok akeh wong nonton aku gumun. Mriki malah gratis nggih. Akeh ya wong gratis. Iya. Mula niku iki penonton tumplek blek. Betul. Penontonnya akeh. Nggih to tanggapane kok arang-arang nggih kawe. Iya. Tapi niku genter sing ngomong wae Gogon iki larang nanggep Gogon kuwi. Padahal kula niku tuna satak batis anak. Oh iya iya. Kaya ten mriki niku mboten
semata-mata nyambut gawe mboten, Bu. Oh, ngono ya? Nggih, aku lan niku dadi pelawak niku ajur ajer. Ya. Artinya nrimo ing pandum. Oh, ngono. Mriki niku kula kaya tilik sedulur. Ya, kocek, nek sedulur karo dhuwit nek kuwi abot ndi? Lho, ade abot dhuwit. Lho, jenengan iki mandenge kok ya ngono. Artinya, kula niku ten mriki mboten ateges kok terus tanggapan. Oh ya. Wah, kaya sing artis-artis Jakarta diculuk terus 30 juta. 40 juta mboten. Kula niku memperat tali silaturahmi wonten mriki menika diparingi nggih monggo. Nek ora ya dinteni nganti bubar. Ya. Iki padha wae. Lho, ning mboten ngurusi dhuwit. Lah ngapa? Sebab kula niku urip ki ya ora urip ijen. Di sini masih banyak janda-janda miskin. Masih banyak yatim piatu yang perlu dibantu. Ngono. Masih banyak gelandangan yang berceceran di pinggir jalan yang harus ditolong. Ya. Umpama kula ten mriki niku entuk dana, seberapapun nilainya, semuanya akan saya serahkan yang berhak menerima. Loh. Wah, bagus. Ya. Yeah. Yang berhak menerima iki sapa, Mang? Bojo kula. Oh. Ora caturan kon. Lah nggih, Mang, bojo kula nggih yatim piatu. Oh, ngono ya. Oh, bapake matine slamber mledeng. Alah. Ya. Ya, matur nuwun sik ya, Gon. Ci, anu ngene. Urih apike sik sadurung awake dhewe ngomong sing akeh-akeh. Ci, iki jane lak kudune nganggo abai kirun barang. Nggih. Nggih, abai kirun bali kerbuk ora iso ning acara iki. Nggih, wonten Ponorogo. Heeh, terus engko Mas Marwotoe tekane engko mbok menawa ya gara-gara. Nyusul nggih. Ya, yo nek aku nganggo gara-gara nek ora. Loh, Mas Marmoto nggih dipanggil. Iya. Waduh, jeng napa kuburipun? Ditimbali karo Mas Bambang iki lho, Nyuk. Nggih. Aku lha niku nggih kaget wingi niku kancane Sri Mulat nggih. Disudo meleh. Sapa? Loh, Mas Eko DY. Oh iya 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 iya. Lah, kula rak pun deg-degan tok to niki. Lah terus niki sinten Bambang Gentolet. Ya, Surabaya. Nah, mulane niku kari ngenteni antri. Lah kabeh menungso ki antri, Kon. Nggih. Ora bakal arep apa kuwi nglungsungi ati kaya ula. Lah nggih. Iya, saiki ngene, Mas Bambang diaturi munggah. Oh nggih. Monggo Mas Bambang. Nggih, Mas Bambang. Monggo, Mas. Kula niku sowan mriki niki gara-gara Mas Bambang niku. Nggih. Niku kok kanca kula. Kanca sak kelas. Lho. Tenane sak kelas tenggen kereta. Oh, nek sepur to. Tenan niku. Heeh. Kula niku jaman biyen tahun mungkin nek mboten tahun 90 niku sempat ten daleme Mas Bambang mriki. Heeh. Nggih kula dereng enten sing semerep. Iki mbuh dagelan mbuh maling ora enek sing roh. Aduh. Iki upama ora bayar ya tak bales. Yeh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bambang. Yeh, waalaikumsalam, Pak Cangik, Pak Libu. Yeh, dalu. Yeh, keng dalu. Wah, kula derek bingah mas, alhamdulillah matur nuwun. Panjenengan tetep ngurip-urip kali budaya, boten ming uri-uri. Sing kersa napa nggih nimbali wayangan niku ora tek sing nguripi, nggih dalang, nggih sinden, nggih penabuh, nggih para pedagang, nggih. Niki sedekah budaya nggih, Pak. Nggih. Alhamdulillah, yeah. Pak mantep sampun dugi rawuh ten Mbayat, yeah. Saged nglipur warga Mbayat, yeah. Meksani ringgit patucal sedalu natas sedalu menika, yeah. Mugi-mugi sedanipun lancar, amin. Yeah. Amin. Mangke riyen mas, kula tak anu matur mas, kula nyuwun tanggap mas, kok panjenengan kok milih kula to mas, kula niku dalang tuwa wis. Sing nom-nom niku kathah mas. Nek jenengan iki dereng tuwa, dereng sepuh. Wong nyatane rene ya ora dipangan codot. Oh pancen ora tak tebaske kok codot piye. Dados ngeten Pak Mantep. Nggih. Kula menika penggemar Pak Mantep sampun nawet dalu. Nggih. Rikala wonten Ngayogya, nggih, wonten dalang setan pertama kali wonten Ngayogya kula sampun ngikuti panjenengan. Oh nggih, wonten Kridasana. Nggih, Kridasana. Nggih. Kula malah kala wau kula padosi wawancara kula menika wartawan kula ben. Okay. Sampun nate wawancara Pak Mantep sak derengipun mentas wonten Kridasana. Oh nggih. Lah nggih. Lah terus nggih. Ten Jakarta nggih kula nggih.
aktif mersari Pak Mantep mulai majang. Nggih, napa mulai ten daleme Gus Dur? Enggak, niku kula panitia. Ha nggih. Aku kula mbayar kula ngene kok nggih. Lah, nika lah terus wonten crita malih, kula menika wonten Jakarta manggen kalian Pak Lik kula. Menika wonten hadir menika Pak Seno menika. Nggih. Sami-sami penggemaripun Pak Mantep. Nggih. Wonten kabar Pak Mantep main wonten Granada. Nggih, nggih. Kula bidal mboten pamitan. Kali Pak Lik kula niku. Nggih. Lah kok ning lapangan Granada ketemu. Lah kowe mah kok ora ngajak bareng aku to Le. Wah, Yesus padha-padha penggemare Pak Mantep ternyata. Nggih. Nah, menika wau muruki sak menika kula tasih dados penggemaripun Pak Mantep. Pokoknya Pak Mantep pancen oh. Oh iya. Nggih. Nggih, matur sembah. Mas, mugi-mugi mangke nggih, rutin. Nggih. Nah, wonten Mas Dodo, wonten Mas Budi menika. Wah, nggih. Mas Budi menika saking Bogem. Oh, nggih. Nggih rawuh. Weh, juru supit Bogem kang kau kondang kaloko menika rawuh menika. Nggih, nggih. Kula mbiyen supite nggih ten Bogem. Ah, weh, wis ditetaki mbiyen. Nggih, malah ditetaki. Ah, mbok meneh piye? Lah, nika Pak Dalang nika kula badhe nyuwun tulung tamu kula. Ingkang minantu pakurmatan ugi menika Pak Marwan Ja'far. Nah, kula aturi minggah. Yeah. Pak Marwan menika nyuwun donga pangestu badhe majeng calon gubernur Jawa Tengah. Wah. Allahumma amin. Nah, menika sampun rawuh. Monggo. Monggo kita aturi. Monggo di anu sepoti coy. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marwan. Waalaikumsalam. Ki mantep. Nggih. Aduh. Kula nderek bingah. Pak Marwan jene panjenengan kepareng rawuh menika ngestreni pahargyan dalu menika. Kula nggih ngaturaken panuwun lan kula ditimpun timbali kalian Mas Bambang. Mas Bambang sampun paring dawuh kalian kula Pak Mantep mangke Pak Marwan nggih badhe rawuh. Wah, nggih langkung prayogi mekaten. Nggih ras pantes silaturahmi Pak Marwan menika kalian para warga masyarakat ing Bayat. Monggo panjenengan kula atur paring dawuh nggih ras pantes iki menika memperkenalkan diri utawi srawung supados raket supeket anggenipun kekadangan mbok menawi katen. Monggo. Nggih, matur nuwun, Pak Mantep. Nggih. Monggo anu berdiri sakit monggo. Nggih, monggo mboten apa-apa monggo. Bebas mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Engkang kawula hormati para pini sepuh warga Bayat Klaten engkang rawuh ing dalu menika para sesepuh para guru-guru kita ada Mas Nik Nur Rahman, ada Pak Widodo, ada Pak Budi, ada Pak Pak Samadi, Samadi nggih Ki Mantep Sudarsono yang juga saya ngefans pokoknya kalau ada Oskadon Oye lah itu cocok. Nggih. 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 Kok malah kampanye Oskadon iklan. Mas Bambang niki, Mas Bambang Susanto ingkang manggili kula niki. Wonten dalu menika, nggih teman saya lama ini Mas Bambang. Bambang Susanto Pak Suyoto, bapakipun Mas Bambang, Bu Pak Toyo. Pak Toyo. Nggih, bapakipun Mas Bambang. Bu Imas Aan Ubudiah niki sami-sami saking Wika kalih Mas Nik. Nggih. Niki garwanipun Mas Bambang.
Sunda Garut asalipun. Nggih, nggih. Apakah ini bisa bahasa Jawa apa enggak saya enggak tahu. Paham apa enggak wayang saya enggak tahu. Selentik-selentik bisa biasa. Ya karena setiap malam Mbah Mantep niko sampun kembal nggih sedikit-sedikit paham. Nggih, nggih, nggih lah, nggih. Warga Mbayat ingkang kawula hormati sedanten, ada Pak Muntoha yang saya hormati juga dan seluruh sahabat-sahabat bapak-bapak ingkang kawula hormati, mohon maaf tidak bisa saya menyebut satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat. Kula aslinipun Pati, Mbah Mantep. Oh nggih. Ingkang samangke bupatinipun Pak Haryanto nggih. Nggih, niki Pak Haryanto niki nggih rencang kula. Nggih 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 nggih. Pertama sing ngusung kula niki yang dua periode. Oh nggih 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 nggih. Niku Pak Haryanto, aslinipun niku Ngraci Juwono mriku. Oh nggih nggih. Kula aslinipun Pati nggih nek bahasane wong Pati rada-rada ya kasar wong pesisir. Nggih. Nah, dalu menika kula merasa terhormat saged rawuh wonten di tengah-tengah warga Mbayat niki dari berbagai profesi, dari berbagai kalangan sing sukses-sukses wonten Jakarta nggih sami rawuh sing dalu menika. Dan tentunya saya juga berterima kasih kepada Mas Bambang dan keluarga, para panitia seluruhnya, Pak Widodo dan sahabat-sahabat yang lain, terutama warga sini yang telah menerima saya dengan baik pada malam hari ini. Dan yang lebih penting adalah kita menghidupi budaya kita yang namanya wayang kulit. Wayang kulit menika adalah salah satu sarana dakwah yang mencerahkan masyarakat kita, khususnya di tanah Jawa. Nah, wayang kulit menika Bapak Ibu sekalian yang menciptakan adalah Sunan Kalijaga, Mas Raden Sahid. Leres. Nah, menika budaya kita yang harus kita urip-urip terus-menerus. Karena melalui budayalah kita saged guyub rukun ing dalu menika. Amin. Saling silaturahim terutama dalam rangka halal bihalal warga Mbayat. Oleh karena itu saya atas nama pribadi mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1348 Hijriah. Taqabbalallahu minna wa minkum, ja'alallahu lana minal aidin wal faizin al maqbulin. Amin. Mohon maaf lahir dan batin. Amin. Kurang lebihnya saya mohon maaf, sekali lagi terima kasih kepada seluruh warga Mbayat Klaten dan Mas Bambang dan keluarga, bapak-bapak ibu sekalian, Mbah Mantep dan seluruh kru termasuk ibu-ibu sinden ingkang cantik-cantik sedanten ing malam dalem niko. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Boten niki supe niki Guse Jambul. Nggih, Mas Gogon. Gus Gogon. Nggih. Wah, Gus Gogon. Monggo Mbak Cake. Halo, nggih. Menika menawi badhe pajeng tas pundi? Nggih. Pak Marar menika kedah. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun. Ngaten. Mas Marwan boten kok nama kula menggurui nggih, Mas. Namung sekedhik kemawon kula nyuwun titip. Nggih, kanjen panjenengan menawi panjenengan badhe dados napa niku ngasta pejabat pun napa mawon. Monggo, nggih. Kula namung nyuwun titip nan tak aturi ngagem setunggal. Siji Wibowo, loro Wicaksono, telu Tresno. Niku mawon. Wibowo kedah ngetinggalaken kawibawanipun, tekesipun Wicaksono. Wicaksono menika mboten gampil nesu, Mas. Mboten gampil nesu, mboten tidak mudah tersinggung, lajeng pungkasanipun inggih menika duweni rasa tresna. Sanes tresnanipun kakung putri ning tresnanipun tiyang bebrayan. Kula ngangge pakemipun swargi guru kula Gus Dur Yat. Manunggaling kawula Gusti antaraning sing mimpin karo sing dipimpin dadi siji bareng-bareng ngangkat pakaryaning negara. Angger iso ngono insyaallah dadine becik menika dawuhipun Gus Dur ngaten rumiyin. Mugi-mugi kemawon Mas Marwan kersa ngaten nggih, Mas. Nggih, matur nuwun, Mbah Mantep. Nggih.
Nggih, matur sembah nuwun. Mung niku kemawon. Syukur mungkin nek kampanye wayangan, Mas. Sae. Siap, siap, siap. Ah, nggih, nggih. Nggih, ampun ngantos lali nganggo dagelan. Anu mboten sing nganggo dagelan. Niki Gus Gogon mangke. Oh, nggih, nggih. Malah dagelane jeng klo pejai riyin. Nek mboten nganggo dagelan klo pujake udian terus. Ora mandi. Dados ngaten, Pak Sange. Nggih. Pak Marwan menika nggih sampun wonten pemerintahan sampun pengalaman. Nggih, nggih klo pitados. Asto wonten DPR RI sampun kali periode. Nggih. Nggih. Dados DPR sak dua periode, kemudian di kementerian yeah. Menteri Transmigrasi dan Daerah Tertinggal. Nggih. Nggih sampun nggih, nggih sampun wonten pengalaman wonten menika. Ah, nggih, nggih, nggih. Dados tapi mangke nuwun tumo pangestu sedaya saged wonten Jawa Tengah satu ya alhamdulillah. Nggih. Sing penting aja lali wayangan, Pak. Nggih. Sing penting sak kabupaten pisan, gitu. Per kabupaten sekali, Pak mantep kabeh borongan, nggih. Ah. Ala boten saking sarese mawon mungkin kali sinten-sinten ngaten lho. Nggih. Kula dereaken mangke ngaten, nggih. Nggih. Matur. Nggih. Nggih, monggo cah, sepoti malih cah. Gogon sak durunge ngomong-ngomong yeah. Iki aku tak yeah. Ngaturke ya kuwi beksan kanggo mecah swasana. Aku nggawa beksan jenenge lengger iki saka daerah Cilacap. Lengger iki nek kene kaya gambyong. Ning sigrak jogetane sigrak kuwi nek lengger. Ana gambyong nek Jawa Barat ana jaipong. Nah, nek Jawa Tengah sing mepet karo Banyumas lengger, nek Jawa Timur eneng Rimo. Mbak, coba jajal kaya ngopo saiki sing pareng bakal ngasto beksane Mbak Sartini. Mbak Sartini menika saking Cilacap. Lah, pengendange niku nggih. Saking Banyumas niku nggih dalang. Niku putu kula. Namunipun Gandik Dwi Asmoro. Wah. Gandik. Jenenge iso nggih ndeplok jamu nggih. Malah kucing e. Lho Gandik niku? Hah? Gandik niku ora sing gilesi jamu niku. Iya, iya kae. Boten kucing, nek kucing niku ora gondhek. Ora, nek nggonku Gandik. Oke. Wow, nu bleh lagi. Wow, wow, wow. Iya. Iya. Iki Gandik. Ning iki Gandik kuwi dalang. Eh. Eh, mene dalang bae mayangane Banyumasan. Monggo, mangke kapan-kapan para kadang-kadang nggih menika mbayat wong nyatanipun sering mayangan menawi badhe ngersakaken gagrak Banyumasan nggih niku putu kula enten loro. Niku Gandik niku sing tuwa malih tunggalipun namanipun Yakut. Niku nggih, nggih dalang Banyumasan. Monggo, mangke kangge guntas gantos iki gagrak Solo, gagrak Yojan iki Banyumasan. Langkung saya kesanipun saged ngrembaka. Yo Mbak Sartini, monggo Mas Bambang lan menika katur ugi Ibu Imas lan Mas Nik Nurrahman lan Pak Widodo saking Bank DKI lan Pak Samadi saking Kejaksaan Agung. Nggih. Monggo menika beksan lengger Banyumasan lan katur sedaya warga masyarakat ing bayat ingkang dalu menika kepareng rawuh sugeng ngamriksani kanthi merdikaning penggalih lengger dados Mas. Oh yeah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wah. Ya kon. Wah, gayeng iki. Ya. Niki mbau sing mboten mar anu sing marai rakwan niku egolane. Niki nek cara mobile Isuzu Panther. Nah. Sungguh-sungguh pantatnya bisa gemeter. Nah. Wah, ya ya ya. Ya jenenge wong kesenian. Nggih. Yeah. Sadyanto padha piyayine padha putine cak-cakane rak beda gayane beda ngono okay. Lho kon. Yeah. Antarane Gambyong Solo, terus Gambyong Yojo, terus iki nang Lengger Banyumasan, Jaipongan. Nah. Iramane galak, energik ya. Nggih. Yeah. Dan apik aman nggih. Ki aku tak nyoba sik karo waranggono. Awake dhewe diwit-wit ya kon. Nggih mboten awake dhewe nggih sak ndas-ndas e bareng. Iya, tak moto matamu bareng ngono ya. Nggih. Ya, nggih. Ki aku tak nyoba waranggono Mbak Yurumi. Niki mboten dikenalke siji-siji. Lah iya, Ken. Engko gen ngomong dhewe. Oh, nggih. Ki sing anu sing tak dumuk iki Mbak Yurumi saka Jepang. Monggo, Mbak. Anu paring dawuh monggo ngaturke apa kuwi sugeng rahayu utawa ngucapake selamat kali para tamu nganggo basa Jepang kena basa Indonesia kena basa Jawa kena monggo kusik to kok nganggo basa Jepang niku napa niki asline Jepang pripun iya oh niki sing presiden Jepang sing Hiromi Kano Hiromi Kano kono Honoroto Nomoto alah alah Hiromi Parno. Maka Mbak. Nggih, wilujeng dalu nggih, Pak nggih. Wilujeng dalu. Nggih, kumbang, Pak. Kumbang, Pak, gimanten. Iya, ngerti kon kumbang, Pak. Kumbang wae niku napa? Selamat malam. Oh. Ning ngertiku ya mung kuwi tok, liyane ora mudeng aku. Oh. Hai, nggih ngertos to nggih. Hai. Ya, nek cara nggih sampean, hai, ngono iki apa, Mbak? Nggih. Kalau nggih piye? Nggih. Hai, ngono iki apa? Nggih, wangsulan. Nggih. Oh iya, ngono. Oh nek hai, ngono kan kuki kire. Nggih. Aduh. Oh, beda meneh nggonku. Napa niku? Nek cara nggonku apa meneh bojoku akhire. Hai, ngono iki aja. Lah pripun? Hai, pokoke ya akhire aku anu piye bono. Hai. Aja akeh hai. Bu, bu mumpung cahene ayo hai. Ya, ya, ya. Yeah. Mbak Iromi, penjenengan nenten Indonesia berapa tahun, Mbak? Sampun, gangsal 11 tahun. Gangsal 11 tahun. Nggih. Yeah. Punjul. Nggih, yeah, anu nenten Indonesia nggih, sampean pun kerasan nggih. Lumayan. Nggih, yeah. Wah, lumayan. Anu, kriyen? Nanti 15 tahun nenten Indonesia pun anu pun kagungan garwa niki. Sampun nate. Wah, berarti anu ini. Berarti anu nek sampun nate berarti tahu ning saiki wis ora iki. Saiki berarti golongan perondoan iki. Aniko. Nggih. Oh, dados saniki pun piyambakan. Dipadosi nggih, Pak. Nun? Dipadosi jodho kula. Dipadoske to. Dipadoske. Nggih, kula padoske. Lah niki pun nate sing nyawis gogon niku. Nggih, pun pokoke pun nek kowe gelem karo gogon yo pancen mripatmu katarak. Lho, nyawange ampun ampun sekilas. Lah piye? Nek nyawang sekilas memang ora apik. Heeh. Nek nyawang terus-terus ah blenger. Ah disawang terus bener ya mare mungkuk-mungkuk yang weteng. Nggih. Nggih ning upama gelem karo aku, wah iso mangan seminggu e bejo. Oh, lah malah menderita. Nggih, Mbak Iromi. Niki dalu niki penan wonten Bayat Telatah Klaten. Pun kundang nek Telatah Klaten niku daerah-daerah budaya, kota-kota budaya. Balang niku mlumpuk enten Klaten waranggono sing apik-apik king Klaten, nggih. Penabuh nggih ngaten. Terus niki panjenengan badhe ngaturke napa Mbak Iromi? Monggo, aku ora arep apa ya ngarani nek panjenengan sing kira-kira srek seneng. Sebab tak aranono engko nek sampeyan ki ya jane ya iso ning nek ora padha karo karep sampeyan ndak kurang apik ha ning beda karo panjenengan duwe pilihan lagu sing sampeyan seneng srek lan aturke karo para tamu nggih mboten nek basane jenengan niku wau diganti basa Jepang ngoten pripun coba Mbak Iromi coba menirukan basanya itu tadi Pak Mantep
dengan dari bahasa mana, Jepang. Kemana? Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, apa bahasa Jepangnya? Minasang. Hah? Minasang. Oh, binasang. Mi M minasang. Minasang. Ora binatang, nek binatang ora kowe-kowe kon. Kalau saya sang, nek Jepang ibu. Itu saya Gogon Sang. Gogon Sang. Gogon Sang. Ya. Mantep Sang. Mantep Sang. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu itu binasang, binasang. Ya. Saya mau menyanyi. Utai Mas. Saya mau menyanyi. Utai Mas. Malam hari ini dengan menyambut acara halal bihalal. Jepang ono ora kuwi. Nggih, boten nonton. Yo ora eneng kon. Lho wong. Dadi halal L niku boten nenten. Kono L iki ora eneng kon. Dadose no halal bi halal. Halal bi halal. Yokaido, Hiroshima, Nagasaki. Wong kono ki kon muni gamelan ora iso kok kon. Kalau gak kanu bunyi gamelan itu nek kono apa le ngarani? Gamurang. Yo, ngandel ora gamurang. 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 Wow. Gamurang. Okay. Kendang kuwi kundang. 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 Iki nek welut ngono welut ya ora enak. Welut. Welut. Belut. Walut. Welut. Waruto. Waluto. Nggih. Wah, yo angel. Mulut. Aneh lho, Mbak. Aku tahu digawake sapa kuwi Mbak. Sapa sing gandeng ngerbab kae? Mbak Kaoru. Ya, Mbak Kaoru, tapi Mbak Kaoru sini yang ada di Solo. Mbak Kaoru Hawaii. Ya, kan Mbak Kaoru di Solo ini siapa? Oh, ya, itu. Aku digawake melut yang jeruk plastik. Oke? Ada. Plastik? Melut. Iya, ikan belut dalam plastik. Wis anu ada dalam plastik itu. Niku unagi. Hah? Unagi. Oh, jenenge? Unagi. Ah, sembuh lah, pokoknya melut ngono wae lah. Tapi Bapak bahasa Jepangnya welut diadai plastik itu apa? Hah? Leto unagi. Oh, leto gunadi. Gunadi anake lek coyo. Saniki sampun nenten buatan Indonesia, made in Indonesia. Niku nggih, UGM nggih wonten, UNS nggih wonten. Niku eco sangat. Oh, nggih. Nggih, dagingnya tebel, eco sangat. Kalau ya itu yang wujudnya seperti daun apa ya? Sing rupane kaya godhong puhung ning garing digoreng rasane enak kaya apa, Mbak? Apa? Godhong. Kuwi lho sing rupane kaya godhong, godhong puhung pan ijo. Oh, nek cara Jepange niku peyek bayem. Cangkemmu kon. Apa nggih? Besok-besok kita pergi ke Jepang lagi ya, Pak. Oh ya, oke, oke. Sudah berapa kali saya ke Jepang ya, Mbak itu ya? Sudah 4 kali ya, Pak. Oke. Tapi saya pernah ke Jepang loh, Bu Limbo. Pernah saya di Yogyakarta. Oh dulu, tahun 2005. Ya, di Yokkaido. Oh, pentas ya. Ya, saya itu dari beberapa negara sudah, Australia, Jepang, Hong Kong, Amerika. Pokoknya seluruh negara sudah. Nah, pun sah, tadi pun mati ini gue pun impas nggih Bu Limbo. Wah, nggih. Wis cucuk ngono lho. Nggih. Areng ngaturke apa, Mbak? Monggo. Monggo. Lo langgam mawon. Oh, nggih, langgam napa? Langgam gagat enjang. Gagat enjang. Pelok nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Bawanipun ana Mas Sakri. Nggih. Yo Mas Sakri bawan ana. Menika gagat enjang saking Mbak Irumi menika katur ingkang winanting pakurmatan. Nggih menika Ibu Imas negarwa saking Bapak Bambang. Nggih. Kanti atur sugeng midhangetaken sugeng delenggan lan Pak Bambang ugi lan kata Pak Widodo, Pak Samadi lan Pak Nik Nurrohman lan boten kesupen ugi kula aturaken panjenengan Pak Muji menika taksih kadangipun piyambak kalian manipun Pak Bambang ingkang lenggah wonten Gunung Kidul. Oh Pak Muji, heeh. Pak Muji iki lengganan lho, tenan biyen. Nimbali aku sepeng 11. Wah. Biyen neng kepolisian. Iya. Saiki mbuh ora wayangan iki. Iki jane ya nyedhaki hari Bayangkara jane. Ayo. Ya jujur ae, Nduk. Ki jujur aku ngomong apa anane. Aku mayang neng kepolisian kuwi ping 11. Kuwi jamane Pak Joko Susilo. Kuwi tenan, Nduk.
perkara lelakone Pak Joko Susilo piye-piye mbuh aku ora ngerti. Ning sing peduli budaya terutama wayang Pak Joko Susilo biyen. Ngono. Iya. Iya. Perkara wong klira-kleru, wong duwe kaliputan. Kuwi ya jeneng lumrah. Iya. Aku ora mikirke bab perkara keluputane kesalahane. Ning aku seneng perkara penggalihe membudaya. Iya. Tresno karo wayang. Iya. Anggere lakone apa ngono banen lakon Kresna Duta ngono. Esuk Kresnaku dipundhut, Pak. Kresnane kangge kula. Oke, Pak, monggo. Nggih. Pun, Kresna kali Janaka kula suwun. Nggih, monggo, Pak. Wis Kresna karo Janaka kok dituku 50 juta iki pae neng. Tapi tenan, demi Allah, demi Rasulullah. Hubungan neng kene iki tak omongke tenan, aku jujur kok, Nduk. Moh kon ngenang ngene. Ha iya. Nggih, monggo Mbak Irumi karo Mas Sakri bawani sik, Mas. Monggo. Hati Mas, gak melakui larasnya rada cilik, metit. Prabawaning ratri sosotoro wasman jereka dumateng para miyarsa dalu menika wayang purwut menika dipun siaraken langsung lumantar radio RKB radio komunitas budaya Mbayat frekuensi 8805 dan 87,3 FM menika ingkang dalu menika ingkang nawung krida ingkang tugas Pak Barun saka Mbah Waliman dan poro kadang-kadang monggo pun pidhangetaken lagu gagatin yang menika Mas saking Mbak Irumi Sugeng Makaryo sekali di udara tetap di udara nggih monggo menggep sri neting dalu Cakrawala winulat ngelangut prandene peksoke garis beri dewe waroto tanpo selo Mangga Mbak Irumi Kano
pun ajengaken langgamipun. Sembah nuwun, tepuk tangan kagem Mbah Irumi Kano.